Alhamdulillah. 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 Barokah, barokah, barokah. Allahumma. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kembang waru kembangi menur wong sak canggu panjang umur. Amin. Kembang manggis wadai tampah wong sak jetis kabeh barokah. Amin. Mangan melon ojo dicampur cengkeh, para penonton duwite akeh. Amin. Alhamdulillah. Sehat ye? Sehat ye? Sehat ye? Kakak ibu-ibu sing rawuh, si apal ora ndelok. Selawat, ayo. Malaikat wae selawat NKRI. Selawat sampai mati, taubat sebelum mati. Allahumma. Allahumma. Wong jetis, wong canggurek, suki-suki, khususnya wong wedok. Bu? Bu? Wiki melek kok turu? Khususnya wong wedok-wedok, suki-suki abe. Sing melarat-melarat wong lanang. Tak delok wong wedok, suki-suki, wong canggu, wong lanang, melarat-melarat. Contohnya apa? Wong canggu jedes, wong wedok suge-suge, jilbabe berwarna-warni, hijau, kuning, putih, biru, coklat. Wong lanang marat, kuploe pancet ireng tok. Kuploe sitok pancet ireng tok, ireng raireng, coklat rasukat, ketok kertasi. Ngesakne wong lanang-lanang. Wong wedok, iki sing teko, iki sing nganggo jilbabe. Neng omah paling ora jilbabe 6-5 ditata neng lemari. Wong lanang dicenteni lawang, renek wong reken songkoke kopiahe. Uweke enek sing kuning, enek sing biru. Yo pojok kono iki kerlip-kerlip. Jilbabe dirindo. Enek sing tidur kelip-kelip sampe kaya odong-odong. Sehat kabeh nggih? Hidung murah ini? Hidung? Hidungnya pariannya ake. Luntruk-luntruknya hidungannya ake. Mulai sore parian kok. Ada sing pariannya sok-sok. Tuku kayu digawe ketek, tuku sewek pinggire suwek. Buju ayu pake dedek pengek, rabi tuwek tak cipok mate. Sing ngono yene. Ada sing nyemoni canom. Modele Joko saiki nek pacaran nang kandang sapi. Ora ngerti anji patroli bareng digetak katoke keri. Yo enek. Tidak itu nih. Bindingane Mas. Esona kere sore akhir sing disakir godhonge jati. Ane seneng ndelok ludruk. Oh, awak ngene iki alhamdulillah. Adik ngene wis bayaran 20 juta. Tenan teko Pak Haji Gofur. Mula dadi dagelan, aku ben gak payu. Ane wong sak jetis dagel kabeh terus sapa sing nangkap aku? Matur nuwun Pak Haji Gofur. Mau lek pidato kene iki biyen sarange kodhok. Saiki durung dadi sarange manusia untuk menikmati alun-alun yang di Kota Janggu. Tepuk tangan pembangunan yang ada di Janggu. Alhamdulillah. Esen akhir sore akhir sing dipakir godhonge jati. Esok semir, sore semir. Kakean semir, rambutnya brondoli. Gak juga tadi, mau tandai juga kabe. Tandai itu kena tetang dulu. Banci ini sih teko sekat. Neng guri boyo. Jangan sabrak kek.
urusan ni boleh buat anak sih godok anak, anak sih ujuk ngatek barang ni. Iya, kene aju susu ni gede kok ujuk ngatek. Tainceknya ulamu mas ulamu. Ono sing kuning, ono sing biru, ono sing putih, ono sing abang. Karo panitia disuguhi komplit. Ono bili, ono gulu, ono gedang godok, ketemu ngambek warak kae. Nukun tote wedi. Jangan kakan bili, kakan bulu, kakan opo kuwi. Telok. Ning seneng aku, panganan sehat walafiat. Warung laris kabeh, bakul laris kabeh. Mubeng. Pepek nang ora gantek. Rasa modho krupuk-krupuk. Aku-aku kok gak kesel ngono. Alhamdulillah. Ngombe jamu diwadahi bathok bokonge lah to. Thank you.
Usume ake wong wedo sing dadi TKW. Ciri bojoku tak irun, ora perlu aku dadi TKW. Ayo buka warung cilik-cilikan, buka sego pecel lele. Aku klakon gulur, buka warung pecel lele. Dagang aku entek, tak hitung sisi batine. Bojoku ngomong lirik kula maksret bojo kula nembang
Mas kiruh yang ku sayang, oh manis senyumanmu. Saatnya kita berduaan, aku memang I love you. Caranya aku dagelian ya tak, sorry. 5 menit lagi ngek. Lah kok orang tua nyapu dagelian ludruk yo melok dengan gedo asale saka telo arko punangan moro tua. Moro tua kaya melok ae. Wingi kula kewirangan wisin aku. Bojo kula ni bojo kali moro tua kula dedeke pawane kuwondo. Potongane rambut yo padha. Lah kula mulih tanggapan ludruk, mulih jampapan tisu. Enak mau nyumet kompor tak rangkul bokongin ya ini kok wis tangi ya ini kok wis tangi lah kok noleh bujumu cik tunggu gitu baru orang tua aku wisin aku baru jam itu wisu ulu pedo aku cajan ya kok ya podong puing lho bokongin orang tua kali bujumu lho ya podong puing aku sampai isin aku ora apa-apa wong pengalaman. Niki bujuk kula kan buka toko. Kula kan buka toko. Kula paiti linggis. Kali geraji buka tokone Cina ngono. Maling-maling. Alhamdulillah. Aku sing tuwae ora menggel-menggel. Lah mriku kaleng-kaleng bareng kene langsung dotok-dotok-dotok malah kaya napa. Aku jenenge Yoga Penggrawit Panjak. Ngladeni dagelan kowe. Bener nek Yoga. Ya Rasulullah. Salamun alaik. Ya Rabbi asyhadu irung pesek go selawatan. Angin teni panjake kesuwen yo langsung irung tak pepeti. Kowe poiso. Tapi nggih saged selawatan ngono jenengan dados musik besek ada rambutan irung pesek go selawatan. Kula nggih saged apa?
Nggih, sakit kados jenengan dados kalah. Salatullah, salam. Bareng Bu ya, Bu. Mangga to ya. Basolatullah, salamullah. Ala Tuhan. Sakit jenengan besek buatan rambutan irung besek nur selamatan ulang ke sakit apa teng sawah mecah degan terus lambe turah di selamatan nah ini ku dados bas dados kendang nah nak ulang ini dados gitar cakcuk keroncong piye monggo bu selamatan monggo sedaya salatullah nek iramane kalem musike kalem cakcuke kalem kalem nek basi cepet cakcuke atau cepet contohnya misalnya ngaturaken panuwun warga canggu katone guyub rukun insa Allah gotong royong tetep bangun insa Allah gotong royong tetep bangun monggo sedaya neng boten selawatan wong elu relaksa kopi jenengmu lho sapa kenalno kula putune Mbah Kirun saking Matiun dagelan iki nggih pelawak iki nom sing kreatif aku mung wis on kok oneh lho dadi ora yo apa o apa i apa e oke bismillahirrahmanirrahim ya ya nami kula niki Wate kon nggih Bu. Nami kula niki. Iya ya. Mamere untumu sing pucet. Untung masak nggih abang. Nami kula niki. I. Oke akun sing penting i. Beda. Nami kula niki. Ae semprot sisan segur mlono. Pokoknya Allah nanti aku turun di kubra namiku lo niki di selentem asli ya awaku kuru jare kurang kis ya Allah Gusti berapal apal penonton nenek kurang kis siapa awaku kuru jare kurang kis nek aku nesu embok kuwati dicandak dirangkul terus dimii dicandak dirangkul terus dimii tuwekmu kaya ngono ki ngemik mbokmu ambok yo liyane yo nek bayi cilik mbuke mimae crut-crut barang gue tuwek ini ngemik terus deh masa aku kok ngemik mbok ya aku wis itu nggih awakmu wis perkenalan perkenalan
tampil nih suaramu. Siap. Tampil lagu dari Cak Sultan. Oke. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ya ya. Gula beliau cukup ae. Cukup repot. Deh mau kersane lega tenggorokan. Ya ya. Wong kong ini kok dibacing-bacing ke keliru senen itu bus goblok disain-sain ke kok bacing-bacing ke banding rupamu bacing luncak kok bilo yo ini kan ayo mas reja rejamu mas wong kong wesamu dulu. Wong-wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke yang mesti kalah tak oya aku ya orang mampu mosa ku aku kamu nih ini kok pas tengah jeng ono yu ngatemi jadi kamu ngatemi liane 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 iena kurangen kangen kurangen ini skillmu bosok lalu nyanane berkecek langsung bosok bah yang aku kangen kok yang aku kurangen ini murti gintas lah seganti